Paman Brajadanta. Gatotkaca piye? Yen pancen Paman wis niat bakal dadi kraman negoring Pringgondani. Gatotkaca minangka dadi nalindring Pringgondani wajib nyingkirake kraman. Mula ora usah dadak Paman walang ati nyawang kelawan Atmajamu Dewayu. Anggepen Gatotkaca iki mungsuhmu. Brajadanta apa Gatotkaca sing ngatang-atang dadi bathang bagus. Krek janggamu mati dening aku, ha? Kaget sowaning adikku Brajamusti padha kanthi harja sowanmu Yai Brajamusti. Ya Kakang tansah pinaringaning kawitadan niring sambi kala sowanku adoh saka Rubida. Aku ngaturake sembahku kunjuk ngersaning Kakang Brajadanta tatampa siadiatur bekti. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana ndak gegem ndadekake jimat kala Bendana adikku cah bagus. Padha harja sapraptamu kala Bendana. Iku pamujine Kakang Brajadanta slamet tekaku niring sambikala. Aku kepareng ngaturake sembah sumeke-meke pakek-pakek bedhek katur ya Kakang. Ya aja kesusu. Ora Kakang. Pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadake jimat paripe. Ya. Rada kaget bareng aku mlebu ning Kadipaten Glagah Tindulu. Kaget perkara apa? Kana swasana sing aneh-aneh. Aneh-aneh bab perkara apa? Aku kelirik kok kaya ana rawuhe Pejebaduna karo Patih Sekuni. Iya, apa tok timbali? Ora. Rawuh saka karepe dhewe. Iya, kala Bendana. Ya syukur tegese sekali kadek duwe kulawarga trah Prabu Baku Trembuku. Iya. Nih yo hati-hati yo Kang. Hati-hati perkara apa? Duna karo Sekuni iki cangkepe elek. Arep pendhita, arep patih. Nek kae dikurmati ming nang Kestina, nek nang jabane Kestina, ae cah cilik-cilik wae ora seneng. Iya. Mula nek rawuhe piyai loro kae nek ana pengendikane mbok saring, mbok teliti, aja mbok dahar wutuh, mengko ndak ora apik kedadeane, ya Kang? Iya. Tenan lho. Iya, aku ora bakal dahar wutuh. Mergo wis akeh wong-wong sing maune apik dadi elek mergo saka cangkeme wong loro kae. Kanan sing tentrem dadi rusak, kanan sing rukun dadi cokrah, mergo lambene wong loro kae. Arep kae pendhita sing putih ming serbat karo ketune ning atine lecek. Iya, lho. Kula hati-hati ya, Kang. Iya. Prayogakno nggonmu lungguh. Wis ora kurang prayoga nderekke Kakang Brajamusti sowan kesane Kakang Brajadanta. Iya, kala Bendana prayogakno. Nggih Kakang.
Brajamusti ana dawuh timbalamu apa Kakang Brajadanta mula gagi Yai ndak paringi purba wasesa matura marang panjenenganipun Kakang sowanmu wis saka pribadimu dhewe apa diutus dening Punden Pandhawa apa diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang sepisan aku ngaturake sembah pangabekti ndungkap angka 2 sowanku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang wigati nanjihke kelawan Kakang Brajadanta jalaran dina ingkang kepungkur Kakang Brajadanta wis ngendikake yen to ikhlas negara Pringgondani bakal misuda Nalindra Anyar ya kuwi anakku si Gatotkaca malah nalika semana Kakang Brajadanta wis aguh ngembani lenggahing Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani srana Kakang Brajadanta kuwi magang dadi Wrangkanata mula gandeng ki kakeh para Nalindra Brahmana Raja Nerpati ingkang wis padha makuwon ana ing projeng Pringgondani sedaya para kadang uga wis padha rawuh mula mung kari ngenteni Kakang Brajadanta dina iki durung kepareng rawuh ning projeng Pringgondani tumuli aku didhawuhi dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya sumusul marang Kakang Brajadanta mula sowanku dina samengko iki mung kepengin nganti bebarengan sak lakuku tindake Kakang Brajadanta tak derekake sowan ana ing Pringgondani ngestreni Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani Kakang Brajamusti ana dawuh apa yo perkara kabeh aturmu wis ndak tampa nanging perkara budalku marang Pringgondani kosik Yayi apan wis watara suwe pun Kakang ora sak pejagung kelawan Siadi ana ing penggaling pun Kakang tan bangkit pinambeng dina samengko ana tetamba nggone Siadi sowan ana ing projeng utawa ing Kadipaten Glagah Tinulu sadurunge kowe karo aku budal nang Pringgondani Yayi ndak kanthi ora ketang sethithik ayo padha jejagongan rembug perkara bab ingkang wigati tumrap apa tumrap negara ing Pringgondani samengko wis ora bakal gutang wis bakal ana ratu ingkang mangreh sangganing para kawula Pringgondani bakal antuk pengayoman uripe bakal saya temata merga direh dening anakku Gatotkaca mula saiki aku tak takon karo kowe Kaki Wangsul ana pitakonku kanthi pertitis ya Kakang arep dawuh apa Pringgondani widarbeke sapa Pringgondani iki kagungane Kanjeng Rama Trembuka Sawarga sasedaning Prabu Trembuka sing dadi ratu Kakang Arimba sasedane Kakang Arimba negara Pringgondani ora ana ingkang lenggah dampar aku tak takon karo kowe iki anake Prabu Trembuka aku putraning Kanjeng Rama Sawarga mestine winelek babakan ngelmu tata kaprajan iya aku saiki tak takon karo kowe ngendi ning jamak lumrahe ana anak putra Nalindra ingkang tinemu wadon tumuli peputra lan anake mau lungguh dampar apa kaya ngono ku ora nyalahi marang pranataning projeng Pringgondani malah ora ming praja Pringgondani nanging kabeh negara ingkang gumelar ing jagat mau padha mastuti sarta ngestu padha marang pranataning hukum negara ingkang wis dicathet dening para pujangga mula babagan perkara iki wajib tak petung perkarane nggon apa yen nganti mengko wani padha nerak pacak nerajang pewaler yen nganti negara Pringgondani entuk melaing Jawata sing ngrasake ora mung Gatotkaca nanging kabeh kawula sak Pringgondani melu ngrasakake angka 2 wong dadi ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendhu kencenging pernatan amis baji ning negara ki ning pundhaking ratu wong dadi ratu ya ora gampang ngayomi wong sak negara mongko Gatotkaca kuwi bayi wingi sore Gatotkaca kuwi durung tutuk umure durung komplit yuswane yen nganti tumpang suh ning asta bawan perintah negara ing Pringgondani apa ora jeneng kowe karo aku nyengsarake kawula sak Pringgondani
Mula babakan kanipawadan kaya mengkene iki mau tak petung nggonku nyarujuki Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Bareng tak gelar tak gulung tinemune apa ingkang bakal tak tindakake mau kleru nggonku nyengkuyung lawan Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Siji, Pringgondani iki darbeke wong tuaku ingkang kudu ngukup kamukten lan kanikmatan praja Pringgondani ku ya turasing Prabu Trembuku. Monggo sak sedaning Kakang Arimba sing tuwa dhewe Brajadenta ategesaku kudu bisa menehi kanikmatan urip marang adi-adiku. Nah yen to aku dina engko wis dituwakake, monggo aku ora bisa menehi kamukten karo adi-adiku. Apa ora jeneng aku gawe kuci maning sawarga Prabu Trembuku ya wong tuaku. Malah negaraku dilenggahi karo Gatotkaca. Ingkang miturut penemuku Gatotkaca ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani. Mula yayi praptaning Sadyana ing glagah tinulu kepasang yugya katujuh ing inu. Dina samengko ora ijenan Brajadenta nggone bakalan judak anakku Gatotkaca nggone dadi ratu. Wis ana kanca, wis ana rowang, ya kuwi adikku Brajamusti nggone bakal ndak kanthi ngraman projeng Pringgondani. Kowe karo aku aja nganti sarujuk. Brajadenta Brajamusti aja nganti sarujuk. Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani kuwi munggo penemuku dene aku ra sowan ning Pringgondani dina samengko iki Brajamusti. Dadi kaya mengkono ngendikaning Kakang Brajadenta. Ora ana babar pisan nganti kaget atiku panjenengan paring pangandikan kepengin ngajak karo aku supaya ngraman ning praja Pringgondani. Ora nyarujuki Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Ya, yayi merga kuwi tinggalane wong tuane awake dhewe. Pringgondani ku kukupane awake dhewe. Gatotkaca kuwi turasing mungsuh kae putune Prabu Pandhu ingkang ora duwe hak warisan tumraping projeng Pringgondani. Mung akal ukile si Werkudara nggone kepengin blengket negara Pringgondani dadi siji karo negara Ngamarta sarana jumenengake anake lungguh dadi ratu ning Pringgondani. Mula wektu dina iki wis dadi anteping tekadku. Aku kepengin jejegake pernatan negara ing Pringgondani. Aja nganti bubar mawut ora karu-karuan. Negarane wong tuaku arep tak jaluk. Kae negarane wong tuaku sing kudu ngukup ya turasing Prabu Trembuku dudu wong kono-kono Brajamusti. Oh ya piye kan. Wis. Aku ra iso karo sampeyan to, Kang. Aku ra iso matur karo sampeyan nek kae wong loro apa aja tok gatekke. Aku iki ngerti pambegane Kakang Brajadenta. Aku ngerti sipate sampeyan, aku ngerti watake Kakang Brajadenta ora kaya sak gejagan iki kok beda karo pambegamu. Najan wujud sampeyan iki buta ning dene Kanjeng Rama diwulang supaya duwe jiwa kasatriyan. Najan wujud buta tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Lah ora kaya dina iki kok Kakang kok ngendika kaya mengkono to, Kang. Nek ngono sampeyan ngelicati sumpahe sampeyan. Sampeyan tau sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora kepengin gugup negara Pringgondani. Pringgondani mang pasrah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi apa sampeyan lali? Apa sampeyan supe? Apa ora kelingan, Kang? Nek ganti wong urip ning alam pajang kuwi kok ngloncati sumpahe dhewe, kuwi wong kuwi ora bakal ketrima uripe lawanging kanugrahan bakal ditutup. So nek kepengin dipundhut kersane Gusti ling alami cakaratul maut bakal ngrekoso. Cah petuk kok ngerti sakaratul maut barang. Ya warna-warna barang.
Kala Bendana. Apa, Kang? Braja Musti, apa, Kakang? Aku ana ing kene wis netepake kelawan jati dirining Brajadanta. Aku ora pengin direh dening sapa wae. Brajadanta madeg lan duwe penemu dhewe. Wondene penemuku iki diluputake monggo anggone padha nyurasa marang karepe Brajadanta. Nanging niatku mung kepengin jejegake marang pernatan negara Pringgondani lan aku ora sotah yen to negaraku dikukup dening wong liya. Kuwi negarane wong tuaku, negarane bapakku mbiyen. Ora ana wong liyane Turasing Prabu Tremboko yang bakal dakah-dakah nglungguhi dampar Kencana Goreng Pringgondani. Yen wani bakal lungguh dampar Negoreng Pringgondani ajange ning dadane Brajadanta, Kakang. Ndak suwun kanthi banget petungen nganggo nalar sing ganep. Kakang Brajadanta tau tati sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi bakal ora ngucik Negoreng Pringgondani. Lah kok saiki Kakang malik tinggal kaya mengkono. Apa Kakang ora wedi marang welaking jawuting bakal tumiba kasalira dening Kakang Brajadanta ora sah mulang karo wong gerang. Ora sah ngajari karo kadangmu Brajadanta pinter njara langit. Ora menang karo Brajadanta. Ning saora-orane aku ngemutake lawan Kakang Brajadanta, aku ora nedeng edan ora sambo elingake. Saiki mengkari dalan loro, kowe gelem melu aku apa kowe melu Mbak Yu Arimbi? Oh la dalah. Waduh. Ora wis kae ayo dadi kowe. Wah, saiki iki wis keracunan. Kowe keracunan, kowe kena virus corona. Kowe nek kaya ngono kuwi apa kowe iki dadi ratu to, Kang? Wong kowe iki wis ngendika ora kepengin dadi ratu. Wong dadi ratu ki abot, Kang, abot. Selagine contone sing mengikrarkan diri sebagai ratu sejagat wae, saiki wis dicekel polisi ya. Nek Kakang arep dadi ratu, seluruh dunia mengko malah rekrasa, Kang. Mula tak jaluk kanthi banget wis to. Sing jeneng kamukten ning donya ki mung sedhela, kuwi ibarate kaya dene mung sak geblaring cicat. Tatit. Wong sedhela. Ibarate kamukten kaya dene wong mampir ngombe, ning ya madang barang. Lho, kamukten derajat pangkat baya donya ya ora digawa mati. Ning sing digawa mati kuwi tumindak sing apik, klebu Kakang Brajadanta. Kuwi netepi karo sumpahe kuwi tumindak sing apik lho, Kang. Nyuwun sewu sampeyan kelingan to karo ngendikane Bapak Tremboko dok nalika isih sugeng. Brajadanta, Braja Musti, Arimba kala Bendana, Braja Wikalpa, Braja Lambatan. Arepa kowe iki wujude buta, lairmu wis elek ning nek iso batinmu tumindak apik, merga apik elek kuwi ora ditonton saka blegering raga. Lho, arepa rupamu elek ning nek tumindakmu apik bakal dadi mustikane jagat. Ning arepa ragamu apik ning tumindakmu sak ngisoring dlamaan kuwi bakal disekiti karo wong sak donya, bakal dicip karo sak pepanjange. Kowe keliyan to, Kang. Apa-apa ki sing dititeni iki tumindak. Lho. Sing dititeni iki tumindak, ora perkara sugih miskine. Sugih miskin ki iso ilang. Saiki sampeyan ditresnani karo wong akeh, sampeyan saiki disembah karo wong akeh, merga sing nyembah sampeyan mangkeki dhuwit. So nek dhuwite wis entek, so nek dhuwite wis ora ana, sing nyedak sampeyan ora ana. Lah kuwi wong ngawula bandha donya. Nek wong ngawula pakarti kuwi beda. Wong ngawula tumindak kuwi beda. Ngono lho. Yo tak derekke sowan Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kala Bendana. Apa, Kang? Kowe rasah melu rembugan. Iki rembugaku karo Braja Musti. Oh ya wis tak patenane ceklik. Iki rembugaku karo kadangmu Braja Musti. Braja Musti, apa Kakang? Kowe pengen mukti apa ora? Mukti tumrap aku, mukti ning batin wis tak rasakake. Ning mukti ning lair gumantung marang peparingi Siwang Jagat Grinata ya Gusti kang murbeng dumati.
ora sah dadak kemersik-resik kaya pendhita mejang karo murite. Kamuktening lair ya pringgondane engko dikukup awake dhewe. Yen upama aku dadi ratu ning pringgondane kowe bakal kecipratan kamukten. Gunane apa kecipratan kamukten yen besok patiku bakal kedungsang-dungsang dalane. Ora entuk dalan ingkang prayoga. Oh, adalah gunemamu kaya pendhita wis ora klepetan marang dedosan. Menggari dalan loro kowe melu aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yen aku melu Kakang Brajadenta bakal kabotan gimbul dosa. Yen melu Kakang Mbok Ayu Arimbi nadyan uripku ora kebegan derajat pangkat lan bondo donya. Ning batinku tentrem. Aku mesti bakal entuk dalan padhang sak mangsa aku munggah ana ing alam pamancat. Yen ngono tetepake kowe ngewang karo adimu utawa mbakyumu ya kuwi Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe ngrojongi anakmu si Gatotkaca mestine kudu kaya ngono, ora sah pokean gunung tanpa guna. Kersaning Kakang minggat. Ora sudi nyawang sedulur sing pranyata lahir batine ora jumbuh karo rasaku. Ayo minggat. Aja ngregeti mripat, aja ngregeti jrambrak kadipaten glagati nulu minggat. Braja Musti ora minggat sabet dampar pecah siramu. Wah, ayo lunga aku Kang. Saya kaki banget ya kan. Iki malah ana perpecahan keluarga. Kakang Brajadenta mentolong karo Kakang Braja Musti moko-moko tugas sedulur. Wis padha mbelani perkara bener karo Allah. Kang Elinga yo Kang. Elinga wis tak andani aja gugu suarane kirek loro iki ta Kang. Aku ngerti Kakang Brajadenta sikape kaya ngono kuwi. Mergo Kakang Brajadenta gugu karo omongane wong sing ora seneng karo rukune Kadang Braja karo Panjawa. Eling ya Kang, eling. Kula Bendana omong Kang. Yen kowe melu aku, yen aku dadi ratu, kowe bakal kebegan brana picis bondo donya. Aku wis biasa ra dedet. Ati aku urip ora duwe apa-apa ki wis ora tak anggap ngrekoso ning tak anggap sewijining prihatin lan tapa brata. Aku ora milik marang banda donya Kang. Aku ora milik. Terus ayo tak jak ning pringgondani kowe kastrani Gatotkaca. Ora sudi. Luwung aku kelangan dulur kabeh yen pancen padha ora gelem nyawiji karo Brajadenta. Kaya kowe mentolo karo Kakang Braja Musti. Kowe yo mentolo karo aku. Ora mentolo sebab apa? Ora melu karo Brajadenta. Ayo kono melu kakangmu Braja Musti. Minggat sisan. Lunga sisan. Ojo cedak-cedak karo Brajadenta. Kowe kelepetan dosa karo Brajadenta. Kala bilang. Buta nek kurang saon. Sinten? Kalau Bendana ming arep minggate kok nothok lho. Lha ya ketothok. Namung nggih? Nggih. Leres nggih kedangatan menika. Menawi boten dipun tegeli sedulur menika nek pancen ming arep elek-elek. Napa sing dijangka ora bakal kelakon? Inggih. Ora sati gagas. Inggih. Kelangan Braja Musti, kelangan Kala Bendana, Kurawa dados sederek panjenengan. Oh inggih. Mangke panjenengan nggadahi derek citraksi menika gayange Raja Majama. Oh inggih. Ngungkuli Kala Bendana. Oh inggih. Tur baras. Inggih. Mboten menapa-menapa apa penemban. Ning kok rasa kula kok ora penak ya Kakang Tuna. Ora penak perkara napa? Niki Kala Bendana niku arepa buta kurang genep. Nggih. Ning nika niku pinter. Terus Braja Musti Kala Bendana nek Braja Musti ra bakal wadul. Wong Braja Musti niku watake satriya.
Satriya niku nek tumbak cucukan mboten netepi jiwaning satriya ning kala bendana. Kala bendana pripun? Sowan teng Pringgondani, Pringgondani wis komplit Pandhawa. Anak-anak Pandhawa komplit kabeh, Panakawan ya komplit. Kala bendana matur nek Brajadenta ajeng dados kraman teng Pringgondani, kabeh kaget. Tumuli sinuwun Prabu Puntadewa paring dawuh sapa sing dadi serjalaran Brajadenta kok bakal merang Kampuh Jingga. Kala bendana matur teng mrika wau wonten Durna karo Sengguni sing nyemelangi Panakawan. Petruk Gareng Bagong ngerti kabar kaya ngoten brubut melayu kabeh wonten sing gawa pacul, wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng damel napa e? Mboten do damel napa-napa ning goleki sampeyan ajeng ditutuki pacul, disekop cengele. Nama niku mbok sing apik to, Depate? Napa nggih ngaten apa? Ketoke kok ngaten. Wah, lah kok nyemelangi banget aduh. Kok dadi trancam. Napa? Trancam. Trancam napa terancam? Nek trancam niku panganan. Trancam. Nggih. Nggih, wonten dawuh. Saya menika ngaten. Panjenengan tumuli mbubaraken ingkang samya siniwaka. Nggih. Sasampunipun menika tumuli panjenengan nungka tindakipun ingkang layipun Braja Musti kaliyan pun kala bendana dicandhet. Dipripes sing apik-apik. Braja Musti, kowe adikku cah bagus melu karo pun Kakang. Pokoke kanggo tembung sing apik aja nganti Braja Musti muntap kala bendana nesu. Nggih. Mengke nek dilos mbok menawa Braja Musti gelem dadi manunggal dadi siji, kala bendana gelem manunggal dadi siji. Lho, panjenengan wuh kekuatane. Ning nek nganti Braja Musti kala bendana tekan Pringgondani, monggo panjenengan ning ngoyak ora kecekel. Oh, kula sing almarhum. Inggih. Inggih. Antasena, Antarja do goleki kula. Do nggawa tampah biu-biu-ping. Maka sencaki wis siap gawa gelugu. Kecekel terus dibrek-brek. Lah, kacau. Inggih. Menika nyata. Braja Lamatan, Braja Wikalpa, wonten dawuh Kakang Adipati, aja tumpang suh rasamu. Kowe tak paringi kamardikan. Yen pancen petunganmu pun Kakang iki tumindake bener lawan rasamu, kowe nyengkuyunga. Yen kira-kira ora jumbuh karo atimu, kowe tak wenehi kamardikan bali marang kasatriyan, ora usah melu-melu perkara iki mundak gabul pulute. Non ngestaken dawuh semono uga Wadyabala tak keparengake tak paringi kamardikan yen pancen bakal milani Brajadenta kanthi ora kepeksa ndak nilani yen to dianggep Brajadenta kuwi mulang sarak ndak wenehi kamardikan bali marang papane. Aku ora diwangi, niatku ora apa-apa. Merga wis ana ingkang nyengkuyung lho kuwi para Sata Kurawa. Leres nggih. Nonon ngestaken dawuh. Mula budhana kang padha sipa ingsun kundur ngedatun kawula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Non ngestaken dawuh sinuwun. Purna gatining maranggilan. Sawasa kundur ngedatun celuk saking dampar kula kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Plomban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil pacaraning keprabon. Kawis tengah saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Yeah.
pasti menang. Kumyang gumara sangkyaning prawadya bala kuswa Pasur tambur myang suling pepandhen dalu tak ing ora dalah damel kaget raos sing manah kula maning ingkang putra ing Banjar Jungut pun Dursasana minangka wakilipun anak-anak sampeyan para Sata Kurawa niki laku baris ing pengajap wangsul teng negari Ngastina lha kok mangenggokke dalan niku pripun enten apa wan napa tasih wonten kewajiban ingkang kedah sinangkul dening sanggaring para Sata Kurawa ingkang putra ing Banjar Jungut pun Dursasana Cemadung Dawula Manwerta, manwerti, mansengkunar, mansengkuni kula nungsung pawarti lho. Cemadung dawuh man. Paman Adyan putra pun Kartomarma Cemadung dawuh. Paman putra pun Surtayu Cemadung dawuh. Paman ngabdipun Swatama Cemadung dawuh. Lah, Pak, aja apa, Pak? Kepala kababal ana ingkang sejati keputra pudil megati kepala Cemadung dawuh Bapak Dalya Cekudi wonten menapa dene sanggari para Sata kula ajeng wangsul teng negari Ngastina teka dipun nenggokaken palginipun kepala kula Cemadung dawuh Man iya citraksi nggih kuku kula ajeng nyuwun priksa Man sesebabe napa kukura wajeng wangsul kok malah denggokke dalan kepareng kula cucu Madung dawuh timbalipun Paman Harya Sariman. Kowe pengen ngerti nggih Man meneng ngrungokke sendika dur wonten dawuh Kartomarma Surtayu Swatama Durgempa Dursasena Karti piyolan kabeh wae ora tak wijimbaka siji dawuhku rungokno ya Le Dursasana. Wah nggih pripun. Sekawe dipun utus sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu Kurawa ngetutke panjenengan kaliyan Bapa Durna. Pun bubar pasewakan Kadipaten. Kurawa nekuk penjalin badhe wangsul wonten negari Ngastina kok dinggokke dalan. Lah kowe tak kandhani.
wigatine apa to sababe Kurawa tekan Kadipaten Glagah Tinulu iki nek ora ana wigati sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana tangeh kelakone aku tekan Kadipaten kene nggih dawuhing Koko Prabu pripun anak Prabu Duryudana midhanget pawarta yen to Gatotkaca bakal dijenengake ratu ning Pringgondani penggalihe kuwatir tumuli utusan aku lawan Kakang Prembandurna kinen gawe srana mlithuk atine anak Mas Brajadanta ing minangka dadi putraning Prabu Trembuka saksedaning Prabu Arimba sing kudune duwe hak wewenang tumraping negara Pringgondani kuwi Adipati Brajadanta nanging lha kok Adipati Brajadanta nyarujuki kelawan Gatotkaca nggone dadi Nalendra tumuli aku didhawuhi supaya gawe srana Sang Adipati Brajadanta aja nganti sarujuk yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani tegese ngene Dur njupuk iwake aja nganti buthek banyune utawa nabok nyilih tangan tegese Pringgondani digawe geger nanging ora Kurawa sing gawe geger Kurawa ming pawitan ngojo-ojoki anak Mas Brajadanta supaya ora trima yen to Pringgondani sing lungguh dampar Gatotkaca tumuli Kakang Prembandurna ingkang didhawuhi Malik paningali Adipati Brajadanta lah kowe tak kandhani ya Dur nggih dina samengko Sang Adipati Brajadanta wis kasembadan diwalik paningali malah samengko Sang Adipati Brajadanta lan sak wadyabalane wis budal ning Pringgondani bakal gawe untran-untran ning praja Pringgondani wose Gatotkaca aja nganti kelakon dadi ratu nek Gatotkaca kelakon dadi ratu ateges wuwuh kekuataning para Pandhawa sesuk muwi kekuataning para Pandhawa nggone napaki perang gedhe Bratayuda Jaya binangun lah iki kowe ora diparengake bali ana ing Ngastina nanging nderekake Sang Adipati Brajadanta nggone bakal ngamuk ning Pringgondani ya kuwi nglengserke Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani Dur munggo kuwi wigatine dene kowe tak enggokke dalane lah ngapa kok sajake kowe bareng krungu apa sing tak kandhake kok katon pucet cahyamu pucet mawon sebabe apa sebabe nek kula kandhake dirik-dirik akeh banget man siji Koko Prabu Ngastina kuwi wong kurang gawean wong milik utawa wong meri karo bejane wong liya wong sing ora seneng nyurupi wong liya entuk bejo niku Koko Prabu Ngastina loro sing dikongkon wong tuwas pupuk brabas ora iso mikir ing atase Gatotkaca niku lungguh dampar keprabon mongko Gatotkaca niku turasing Prabu Trembuka sing nglungguhke Gatotkaca niku Dewi Arimbi ku anake Trembuka niku wis cetha Gatotkaca sah nglungguhi kedatone wong tuane ya nglungguhi kedatone mbahne kok sampeyan dikongkon supaya gawe srana Brajadanta ora trima Gatotkaca dadi ratu kok gelem lho tuwa ora iso nggo patuladan terus sambung rapete apa kalih Ngastina Gatotkaca ora ganggu gawe kamuktening wong Ngastina Gatotkaca ora gawe kisruh kamuktening wong Ngastina Gatotkaca lungguh dampar keprabon Pringgondani ora nguthik-uthik katentremaning wong Ngastina lah kok sampeyan wong gerang-gerang dikon karo ratu Gusti sampeyan kon gawe kisruh negara liya kok manut ya ampun kok begitu sih man sampeyan niku lho kudune pati niku ngemutke karo latune apa to kewajibane welangkana to apa to kewajibane sampeyan dadi patih niku kejaba mlanata sagung kawula negara Ngastina nek ana latune sing tumindak ala sampeyan ngelingke niku kewajibane patih mula oke-oke patih niku luwih tuwa tinimbang latune merga supaya iso nutuli karo latune tumindak sing elek ning sampeyan ora astagfirullah kok kaya ngono kahanane niki padha karo nek ngibalate Kulawa ora mangan nangkane ning gabul pulute Kulawa ora ngerti pelkalane ning melu docane lho niku lho sampean mbok gagas
enak-enak teng omah teng negara Ngastina ora ana masalah, ora ana perkara. Kok senengane golek masalah, golek perkara. Sing lekoso nggih Kulawa. Sampeyan ming nuwun sewu paitan ngenggokke dalane Blajadenta. Ning nek dadi pepelangan sing tumandang Kulawa, sing lekoso Kulawa, sing lala Kulawa. Walah. Ngono kok dadi patih. Sampeyan niku nek teng daerah kula dukuhe ra masuk mandak kandhane. Aja kok dukuh LTW ra masuk. Aku dadi patih negara Ngastina kok ming waton iya sendika. Nek latune tumindak elek niku sampeyan niku kudu ngemutke. Nah, iki. Sampeyan niku kula pikir ana tetembungan legan golek momongan. Ora seneng nek Kurawa niku tentrem, ora seneng nek Kurawa niku ayem teng negara Ngastina. Sesampeyan dikongkon karo Ratu Gusti sampeyan ming waton manut, waton budal, waton sendika, waton dikai bayar. Wong kok ming gumantung karo dhuwit. Kok yang ngono kok patih. Oh, Citraksi niku wong ora tau usul dimbengi niki iso usul. Mergo saking klerune Kurawa. Mergo saking salahe lakune Kurawa. Bloko Suta, nek sampeyan ajeng uthik-uthik Galukata dadi ratu, ngembet karo para sata Kurawa. Sampeyan dawuh karo Kurawa, kula ora melu, kula ora bakal cawe-cawe. Dinapak-napake Galukata niku anak kula, niku anake Werkudara. Anak Werkudara niku padha karo anake Dursasana. Ben dikira Dursasana niku wong gaya, wong gleleng, wong sok apik, sok becik, mboten apa-apa. Ning nek perkara niki kula mboten ajeng tumut-tumut. Kula juga, Man. Kula nggih mboten ajeng melu-melu, mboten ajeng tumut-tumut perkara niki. Kula caya cuwe caya tuwa niku palayune teng pundi malih. Wong saya tuwa niku paling boten pun bakale ora ana. Nek nganti kula niku saya tuwa net, kula niku mung nglumpukke doca. Pati kula sesuk ora pati sing Kusnul Khotimah. Wah, durma gati omongane. Lho niku tenan. Durma kula mboten melu perkara niki. Man, kula ya mboten melu. Kejaba kula tesih skripsi. Niki menyita karo wektu kula. Mula kula mboten ajeng melu-melu perkara niki. Nuwun pangapunten, mboten ateges kula menika badhe wantun lan dawuh Sunu Prabu Duryudana. Ning nek kon melu perkara niki kula mboten ajeng melu-melu. Dursasana kula dikapak-kapakno kowe iki kadang nata. Nek ngantike ora ngestok kowe dawuhing Ratu Ngastina, kowe bakal nampa pidana saka Ratu Ngastina. Wis mangkat ora? Kena ora mangkat ning aja takon dosa. Kowe tak aturke anak Prabu Duryudana, kowe nampa pidana. Kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana. Wah, lah iki. Wah, lah iki wis ala gedhoane tumbak cucukan. Wis ora ana ututane sithik-sithik. Ana wong arep tumindak apik kowe kandhake karo sing kawogan. Ana arep tumindak apik kandhake karo sing kawogan. Wah, ngenemoni lelakon apa sampean niku, Wan? Urip kok tinggung-gunggung pakarti sing ora prayoga. Wah, jan wis lekoso melu julagan kaya ngene. Ora arep tumindak ala dikandhake bose besal. Ora nek tumindak kok lumangsaku kok kaya kebangetan banget golek-golek gawean para sata Kulawa. Dursasana wonten dawuh. Tak tonton kowe ora mlaku utawa ora ngetutke tindaking patih senggone aja taken desa. Aturke anak Prabu Duryudana. Kurawa sapa wae sing ora melu ning pringgondani aja taken desa, mesti nampa pidana saka anak Prabu Ngastina nggih. Wah.
Aja dento kala bendana. Wis ora webel. Wis ora deh, aku tekan Kadipaten Jagati lulu ki atiku wis ora kepenak, Kang. Bareng aku luwih cumurupi karo Begawan Juna karo Pati Sengkuni. Rasane atiku saya gak kepenak. Lah, rak tenan to ndara dasih. Apa sing dadi ratapaning atiku? Kakang Brajajaya sajake diubup-ubupi. Utawa jaya-jaya karo Begawan Juna karo Pati Sengkuni mergo aku apal karo sipate wong loro kae aku apal. Arep kae iki piyayi sepuh utawa wong tuwa ning isih kesasapan jiwane iblis. Isih kesasapan tumindak akara Budi Candala. Nek kabeh mau ya mestine ora saka Pati Sengkuni karo Begawan Juna. Ana sing luwih akara murka ya kuwi Ratu Kestina jenenge Prabu Duryudana. Sesembahane Sengkuni karo Juna kae. Kae ming alat kae ming sarana. Wong dene iki duweni watak elek kuwi Prabu Duryudana. Iya, lha kok dadi tekan semono. Mesti wae ana rasa kuwatir saka penggalian sinuwun Prabu Duryudana. Nggone Gatotkaca bakal dadi ratu ana ing negara iki dadi kan. Iya. Mesti sinuwun Prabu Kestina kuwatir. Apa? Kuwatir. Kuwatir. Iya kuwatir. Jroning ati kepitil kitil. Saka gedheng rasa kuwatir wau. Wedi to. Ya kuwi Gatotkaca iso mumbuhi kekuwatane para Pandhawa, rak ngono. Iya. Tumuli utusan Juna karo Sengkuni mbok menawa kaja-jai penggalihe Kakang Brajajaya sajake pancen ngono. Terus saiki aku tak nanting atine Kakang Braja Musti karepmu piye? Nek niatku pengen ngelingake karo Kakang Brajadenta. Nek sampeyan ngelingake kriwikan dadi grojogan geguyot dadi tangisan. Ora nek Kakang Brajadenta bakal eling Purwaduksina. Mergo lagi-lagine lali, wong lagi-lagine lali kuwi arep jeleke kaya apa ora bakal manut utawa ora bakal bangun miturut. Nek ya apa wae kuwi wajib dijajal. Yo. Nek kowe ora usah tekan Kadipaten, Kang, ora usah tekan Kadipaten mengko ndak bala ora prayoga. Nek Kakang Brajadanta tekan kene ya disuli prisa sarta diemputake sing apik-apik. Wong dene ora kena diemputake aku weli karo kowe ya Kang aja tok ladeni. Mergo nek kanthi tok ladeni nek sampeyan perang karo Kakang Brajajaya Durna Sengkuni sakurawane padha keplok-keplok suka-suka parisuka. Mergo iso ngedu karo turasing Prabu Tremboko. Ya pancen mengkono Brajamusti. Brajamusti adikku Cak Bagus mandeka dhisik Brajamusti. Hati-hati yo Kang. Kang Brajadenta adikku diadikku Cah Bagus. Brajamusti ya aku sing nututi lawan mlayumu. Kena ngapa dadak mbok tututi? Ternyatane aku wis mbok tundung saka ing Kadipaten Glagah Tinulu sing gedhe pangapuramu. Mubal babal kanepsa ning pun Kakang wekasan ora iso menggalih kanthi wening ketrucut ucapku nggonku nundung lawan Siadi. Sisihna aja mbok gawe rasa kowe adikku ingkang wiwit cilik tekane wis kaya ngene kahanane kowe gulang-gulung karo aku bebasan ora nate ginggang sarikma. Kakang Brajadenta iya. Sabanjure aku nyadong dawuh timbalaning Kakang Brajadenta ngambali kang dadi pirembuganing pun Kakang lawan Siadi. Nggone ngrembug Gatotkaca nggone dadi ratu ning Projing Pringgondani. Tumrap aku wis bener lan bener dasarmu apa kowe matur kaya ngono. Siji, kawula Pringgondani wis suwe nggone kegadang sapa ing minangka dadi pengayoman.
Dina samengko negara Pringgondani bakal antuk nalindra anyar ingkang bakal isa ngayomi marang sagung kawula dasih. Yen bisa ngayomi marang kawula wae tak kira pancen Gatotkaca pantes dadi ratu, nanging yen to nganti duna dungkap nggone ngayomi maing sagung para kawula. Merga saka dasarku Gatotkaca kuwi bayi wingi sore. Dheweke durung duweni pengalaman babagan nata ulah kaprajan. Mula yen to nganti duna dungkap Gatotkaca nggone mranata sagung para kawula, apa ora jeneng kowe karo aku nyengsarake marang kawula ing Pringgondani. Kakang Brajadenta, aja demen ngilani karo Gatotkaca. Ngrumangsanono kakang lan aku kuwi wis dadi wong tuwa. Nadyan akeh pengalamane, Gatotkaca luwih pinter tinimbangane awake dhewe. Mula Kakang Mbok Ayu Arimbi dawuh karo aku, Kakang Brajadenta ingkang didhapuk bakal dadi warangka nata ing Pringgondani. Gatotkaca duwe kepinteran, Kakang Brajadenta duwe pengalaman, loro-lorone ento manunggal dadi siji. Bakal mujudake sawijining pengayom ingkang kukuh bakuh sarta bisa ngayomi mring sagung kawula sak negaring Pringgondani. Kuwi rancangane Mbak Yu Arimbi. Sing jeneng rancangan kuwi ora padha karo nalika dilaksanakake. Tegese ora jumbuh karo rantamaning ati. Mula wektu dina iki dudu Gatotkaca ingkang pantes dadi ratu, ning diwalik piye? Aku sing dadi ratu. Gatotkaca tetep dadi nayaka ing Pringgondani minangka turasing Prabu Trembuku. Aja wani pisan-pisan bakal ngame-ame damar ke Prabu ning Pringgondani. Lah nek Kakang pancen duwe niat kaya mengkono, mesine biyen aja nganti ngucap sumpah ana ngarsaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Sumpah mau kawetu merga bingung atiku. Sumpah mau metu saka lesan merga rasaku gempung, rasaku bingung ana ngarepe komandaning Kakang Arimba. Nalika semono ora ana ingkang bisa ndak pikir kejaba aku omong ngaturake negara marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging yen to kelingan saiki negara dikukup dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Negarane wong tuaku aku ora trima, mula tetep aku duwe penemu Gatotkaca kudu lengser saka negara ing Pringgondani. Utawa Gatotkaca aja kelakon dadi ratu ning negara ing Pringgondani. Lah nek pancen kaya mengkono wis ora ana gunane sampeyan menggak kalawan lakuning Brajamusti. Merga dikapak-kapakno aku ora bakal bisa nyawiji karo Kakang Brajadenta. Nanging aku tetep bakal nyawiji karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Brajamusti, apa Kakang? Mbok yo ngemano kowe karo aku digula wentah dening Kanjeng Rama wiwit Jabang nganti Claprang, wiwit Kuncung nganti Gelung. Kawula Pringgondani padha ngandhakake yen to Brajadenta lan Brajamusti kuwi ora bisa dipisahake. Mukti mati tetep dadi siji, nanging sebab apa kelakon dadi siadi duwe penemu kaya mengkono. Yen perkara mukti mati dadi siji monggo, nanging yen to penemu aja mbok peksa. Merga kuwi metu saka lenging atiku sing jero. Mula aja nganti mbok prawasa rasaku, aja nganti mbok peksa penemune Brajamusti. Tetep aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yen ngono kowe mentala karo pun Kakang, ora jeneng mentala. Mung Kakang Brajadenta sing hambrung datanpa pitung duwe niat ingkang gawe sengsaraning kadang dhewe, sing gawe sengsaraning sedulur kuwi mbakyumu kae. Mbak Ayu Arimbi kae bakal gawe nyengsarake dulur-dulure lanang. Anake dilungguhke dampar wong gerang-gerang kaya aku karo kowe. Dienggo keset karo jenenge Gatotkaca. Apa anggape Gatotkaca kuwi turasing Prabu Trembuku. Aku sing ora nrimake. Yen Kakang ora trima ndak jaluk matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi, ora sudi adu arep karo wong wadon. Sing katone jabane alus nanging jerone ri kemarung kaya mbakyumu sing kudu dilatih epek-epeke Brajadenta. Wah, ada.
yen sampeyan munasika nganggo tembung sing ala kelawan aku monggo aku ora bakal lara ati Kakang Brajadanta nanging yen to sampeyan ngucap kaya mengkono mau padha karo Kakang Brajadanta wis ngendhak marang sedulur tuwa Kakang Mbok Ayu Arimbi ora pantes kawiyosing pangandikan ucapmu ing kaya mengkono mau Brajamusi aja nganti wenetangi marang kamurkaning Brajadanta kowe malah malang kerik ning ngarepe kadhamu tuwa merga kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik wis ora kena dikandhani yen ngono aku wis ora bakal ngaku kadang tuwa karo Kakang Brajadanta yen pancen Kakang Brajadanta bakal gawe geger kanan pringgondani monggo ndak sekarepke marang keng begaling Kakang Brajadanta nanging yen bisa tak kandhani sing apik-apik tak tuturi sing becik-becik aja nganti keseluruh dalan sing kleru ayo tak kandhi Kakang tak gandeng tanganmu mumpung isih padhang rembulane isih jembar kalangane nyawijia karo Kakang Mbok Ayu Arimbi ngestreni Gatotkaca nggone dadi ratu ning pringgondani cangkem pancen wis buntu pamikirmu kowe wani karo kadang tuwa ora wani sebab apa merga kadangku tuwa wis ora mikir kalawan sedulur nom kowe mentala nyempalani karo aku Kakang Brajadanta apa mbok senggo aku wedi karo kowe ayo kowe ngejak apa leganing atiku taunana windanana ora bakal leren yen pancen Kakang Brajadanta kepengin nyoba kasektening Brajamusti wah ora tegake patimu rasah kokian gunung tanpa guna neng kene ditemtokke Brajadanta apa Brajamusti sing tekaning padha kelakon macam kowe ayo amuk dola bali ya kan rembugan kaya aja ganti dadi pasulayan nek kowe gelut karo Kakang Brajadanta ki wong sing ora seneng padha keplok-keplok wong sing ora demen padha surak-surak kan kowe padha-padha putrane Kanjeng Rama Prabu Tremboko aja gelut di sini-sini apa dikira Brajamusti wedi karo Brajadanta ayo nadyan aku tiba nom ning aku ora wegah nandhi kridaning Kakang Brajadanta aku percaya Kang ing aja nuruti karo mubal babare kadhepson iki ana sing luwih kawogan ngadili perkara iki sapa Kakang Mbok Ayu Arimbi karo padha Penjawa Kang bali wae nek pringgondani matur Kakang Mbok Ayu Arimbi karo para pemujang Penjawa nek Kakang Brajadanta wis merang kapuji karo negara pringgondani yo Somalale sama swalu gembol semarante awela
nang brul mbok meyong tergelung sengkep. Sanggene sapa-sapa terus tinggal. Ngaten menika nggih, ngaten menika. Tegesipun wong kepengin mukti, wong kepengin duwe derajat pangkat ki aja nganti digondeli karo rasa tresna. Inggih. Tresna karo bojo, tresna karo anak, tresna karo sedulur. Disisihke. Kadang kala pancen menungsa utawi tiang-tiang menika badhe ngrendheti anggipun badhe anggayuh dhateng derajat pangkat tuen badhe gayuh dhateng gegayuhan ingkang luhur. Kasinggihan makaten. Contonipun Brajamusti menika. Nadyan anak Brajadata menika mboten nate pisah. Bebasanipun renteng-renteng reruntun nganggit kalit ngantos dewasa. Nanging nyatanipun dinten sak mangke menika benten pemanggih. Nek wis pancen beda penemu, ya wis ora usah deman meneh. Ora usah wene diwenehi rasa tresna. Nek perlu Brajamusti dipun singkiraken. Ngaten menika langkung prayogi. Kasinggihan makaten. Nembe ajeng kula jajal kasuktenipun kadang kula Brajamusti piyambakipun melajar kalian pun kala Bendana. Pancen bocah jireh. Ora sembodo karo Le Sumbar. Lagi dicoba karo Mas Brajadata iki wis mlayu sifat kuping karo kala Bendana. Mesti kemawon badhe wadul dhateng para Pandhawa, minggahipun wadul dhateng Kang Bayipun Dewi Arimbi. Kasinggihan makaten. Dewate Pripun? penemu sampean pripun, Dik? Nek cara kula ngibarate kaya dene wong nyabrang kali, Nggih. wis tekan tengah. Maju ya teles, mundur ya teles. Nggih, pancen bener. Saya nek le ndodok Kang Trah banyu wis teles kabeh. Nggih. Mula apike ya maju mawon. Maju terus, pantang mundur. Nek pancen Garukaca ora gelem mundur saka dampar Kencana Negara Pringgodani, lho gunane apa Garukaca urip ana ngalam padang? Pateni. Pateni sisan. Gatotkaca mati, panjenengan lenggah dampar keprabaning Pringgodani. Sapa sing ora trima? Nek perlu ibune Garukaca nek ora trima ingkang Mbakyu piyambak. Kula sampun matur to, sedulur kanca kulawarga nek pancen mepalangi singkirke. Ingkang Mbakyu mepalangi anggen patuko badhe lenggah dampar negari Pringgodani pejahi. Ngestaken dawuh. Werkudara ora trima pateni. Werkudara mati, Pandhawa ora trima pateni kabeh. Pandhawa mati panjenengan mboten wonten ing ngagro-agro lenggah dampar keprabaning Pringgodani. Lho, menapa mboten kleleng? Ngaten Bapak menapan. Nggih. Pandhawa niku wonten sing duwe. Sing duwe sapa? Prabu Kresna. Prabu Kresna kira-kira melu-melu pateni. Wila. Prabu Kresna mati Sencaki ora trima. Sencaki le ora trima ora mungsuh nak Mas Brajadanta kok ketoke ora tekan goleki sampeyan. Mbok sing apik omongane niku. Ora kok terus kula barang disangkut pautke. Lah sampeyan sing gawe ada-ada. Pun to, mboten saged kang grum lalu bidal nggih. Nggih. Caketi Pringgodani. Nek pancen Garukaca isih gedangkrang sila tumpang wonten dampar Kencana Negara Pringgodani, gawe geger Garukaca digawe mudhun saka dampar ing lenggah Nak Mas Brajadanta. Nyuwun pangestu penemban. Oh nggih, monggo. Kula jerakaken nggih Nak Mas Brajadanta. Dumpoe kok mempeng. Paswapati kakekku ana dawuh apa? Wanjing wis katetepake wektu ing nalika semana wis dadi pirembeganing para sepuh saka pitunganing Poneyanging Wirata wis nekani nggih saking para Jenarpati ngempodo anjenengi lenggah ana negara Pringgodani wigati ning karsa tanara liyan kejaba mung nggone kepengin mahargya sarta anekseni ya kuwi jumenengan ana ing negara Pringgodani. Nanging sababe apa? Lah kok dadi tekan wahyane mangsa kala wis katetepake durung ana pawiwahan tata upacara ing lumaku jroning negara Pringgodani.
Wiwit ngarep aku wis matur. Aja nganti didakwa ora-ora dening kawula Nayaka Pringgondani. Disengguh Werkudara milik marang negaring Pringgondani. Tumuli aku njenengake anakku si Gatotkaca sing duwe gawe dudu Werkudara nanging kabeh saka karepe Harimbi. Mula perkara iki aja nanting karo Werkudara nanging dawuh marang Harimbi. Monggo piye kahanane teka kaya mengkene. Harimbi wonten maring dawuh Kanjeng Eyang. Marata coba matur marang Yang Wirata sababe apa lah kok dadi durung ana tandha-tandha kawiwitan pawiwahan wisudan negara Pringgondani. Waleh-waleh menapa estunipun angrantu dhateng suwanipun kadang kula Braja inggih menika pun Braja Denta. Nalika semanten ingkang wayah sampun utusan kelawan pun kadang kula Yai Braja Musti supados samethuk dhateng kadangipun inggih menika pun Braja Denta ingkang wigatos sakmangke supados jumenenganing Pringgondani sakmangke sineksen dening sederek-sederek tuwin turasing sawarga Kanjeng Rama Prabu Trembaka Kanjeng Eyang. Ning durung ana tandha-tandha bakal suwaning si Braja Denta. Kasinggihan mekaten Ngene. yen to nganti kesuwen sarta iki mengko ora enggal kawiwitan Tan Wurunga bakal dadi rasaning para raja Nerpati kang padha ngrawuhi pawiwahan wisudan ana ing Pringgondani. Mula saka pitunganing Yang Wirata aku njaluk aturing putuku si Harimbi monggo kepiye dalan ingkang kudu dilakoni supaya enggal kabeh bisa kasembadan anakmu Gatotkaca iku uga tumuli dadi nalindra ondene kadang-kadangmu Braja samengko uga wedhus trima marang kahanan iki. inggih saking pamrayoginipun ingkang wayahipun Harimbi dinten sakmangke keparenga paduka Kanjeng Eyang misuda dhateng atmaja kula pun Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Yen nganti ana muga-muganing kadangmu kabeh Mugi dados ing kawuningan blejatosipun kadang kula Braja sedaya sampun nyarujuki. Malah saderengipun kula badhe netepaken jumenengan estunipun kula sampun pirembagan kelan sedaya kadang-kadang kula sedaya nyarujuki dhateng wisudanipun anak kula pun Gatotkaca Kanjeng Eyang. Lho, yen to pancen kaya mengkono, tak kira ora ana sowaning kadang Braja samengko ora dadi sabab Putu Prabu Punta. Wonten paring dawuh Kanjeng Eyang, munggo penemuning Putu Prabu Punta kepiye? Menawi ingkang wayah ngampung ndederek kersa paduka Kanjeng Eyang Putu Prabu Ndrawati. Nggih, semanten ugi kula ugi nderek kersanipun paduka Kanjeng Eyang. Yen to kabeh padha bangun miturut sarta manut marang pangreng Nalindring Wirata. Harimbi, wonten paring dawuh dina samengko bakal ndak wiwiti wisudan ana negara Pringgondani. Aja nganti dadi pengantu-antuning para raja Nerpati kang padha ngrawuhi madaning pawiwahan wisudan negara Pringgondani. Kersa paduka kados mekaten kula kantun ndederek. Mula kang sangka kuwi putramu Gatotkaca mara gagih timbalana supaya ngadhepun Yang Wirata kene Harimbi. Miat langening kalanggiwan aklar andan moncar tinon ler kekonang surem sorot tetan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga ing Gatotkaca wonten timbalan mara maju kene nggir ulun bakal paring dawuh kelawan jeneng para kula Gatotkaca. Iri kata tian Gatotkaca tinon mapak
ngadhawuh Kanjeng Hyang Nggir. Wahyaning mangsa kula wis nekani wanci wis netepi nggih. Saking para Jenerpati ing padha ngrawuhi pawiwahan wisudan ning Pringgondani. Nalindra 1000 negara ingkang racak-racak kepadha kepengin angawuningani jumenengane kula putuku si Gatotkaca kasinggihan patuku Kanjeng Hyang. Mula wektu dina iki ingsun ingkang wis pinercaya dening para Nalindra misuda kelawan jeneng para kulup putuku Gatotkaca bakal ndak biyawarakake bakal ndak wisuda lenggah damar ke Prabu ning Pringgondani. Arimbi wonten timbalaning ngadhawuh Kanjeng Hyang. Mara Gatotkaca agemana busananing wong atuamu sawarga Prabu Trembuku. Nok ngestaken dawuh patuko Kanjeng Hyang. Kataten Gatotkaca dinon mapakaraka suta teka pira Kresna Parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang ladal jagat dewa batur jagat pangestu ngoro wela lah kok jebul barang wis ngagem busana kepraboning Pringgondani oh ladal pantes murwat kan wujudanmu putu nggih patuku Kanjeng Hyang ingkang wayah nyuwun pangestu ya bakal tak pangestoni Kanjeng Hyang Puntadewa utawi Kanjeng Puntadewa kula nyuwun pangestu iya ya kulup ndak pangestoni Wandrawati kula nyuwun pangestu iya nggih ndak pangestoni kulup Gatotkaca Rama Kyai kula nyuwun pangestu wah Gatot ndak pangestoni Kanjeng Paman Madukara kula nyuwun pangestu. Iya ya nggih ndak pangestune muga-muga niring sambi kula. Ndak biyawarake mring sagung para Nalindra ing padha anekseni jumenengan ning Pringgondani. Para Jenerpati mugi andadosna ing kawuningan. Rikelenggan sak mangke kula Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati. Dinten sak mangke sinarya dening wayah kula pun Werkudara menapa dene Arimbi minangka dados turasipun sawarga Prabu Trembuku. Rikelenggan sak mangke jumenengaken wayah kula pun Gatotkaca jumeneng Nalindra wonten negaring Pringgondani ajejuluk Prabu Anom Gatotkaca. Ngaturaken panuwuning ing tanpa pindhan Kanjeng Hyang. Dene patuko sampun kepareng misuda dhateng wayahipun Gatotkaca. Ulum nadyan sira wis dadi Nalindra nanging tetepa kelawan kewajibaning Nalindra ingkang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara kuwi ning pundhaking Nalindra. Kasinggihan mekaten. Kumrusak ana ing sak njabaning pendopo kae dudu kok udan sinemeni nanging kae swaraning para Nalindra ing padha anekseni lenggahing kulup putu Prabu ing Pringgondani ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Atmaja kunggir Gatotkaca wonten dawuh kejaba sira wis madheg Nalindra ning Projeng Pringgondani nanging emutana lamun sira tetep minangka dadi nayakaning Projeng Amarta. Menawi sampun patuko dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gatotkaca wonten timbalaning adawuh.
ana tetembungan dana siasat kelawan sama beda dana denda. Ora perlu akeh-akeh pun wae Ndrawati anggone paring sangu lawan majaku ing Pringgondani. Nadyan wong liyan kebrayan labuh tumraping negara pinaring ana ganjaran ingkang sakmurwat nanging nadyan to kulit daging. Kula warga mongko nerak pacak nerajang wewaring praja. Aja wigih ring-ring paring ana pidendhan ingkang sakmurwat. Lho iki ngestaken dawuh. Wah, Gatot. Wonten timbalan Rama Kyai. Aja gembelo sirahmu. Aja gleleng pacakmu kowe dadi ratu ing Pringgondani. Nanging malah saya abot pakaryanmu lan kewajibanmu. Merga kejaba kowe dadi satriyaning Praja Ngamarta. Kowe uga dadi nalindra ing Pringgondani ingkang kudu iso gawe ayem, gawe tentrem. Sarta gawe uriping para kawula kebak lawan kabungahan. Yen nganti nalisir saka angger-anggering kewajiban minangka dadi ratu lan kewajibaning kasatriyan, aja takon dosaku dhewe ingkang midana karo kowe. Niki ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai. Piyak. Nuwun Ger. Oh. Rainos mobang wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukila ringkane kara sageter kene dunganing kunglir wuwuh sing pine panca nun amit pasang ngaliman tabi dina bena ing ladeni dumawaing tawang tuwang ger Maryam pusaka ing Pringgondani Kiai Lindu tuwin Kiai Mendung sampun mangambal-ambal munya ing gegana kawan dosa kula midhangetaken bilih Pringgondani sampun keparengan jumenengaken alindra enggal ingkang paman Brajamusti nderek mangayu bagya sekethi jumurung. Paman Brajamusti ngaturke panuwun dening paman wis kepareng jumurung marang lekase Gatotkaca inggih namung mugi andhatosna ing kawuningan ila-ila jaring para kina sami nyebataken yen kanugrahaning teka kuwi pacobane bakal jumepak jebul nyata nggih. Anggen kula sowan wonten ing Glagah tinulu sowan Kakang Brajadanta boten tinampi kanthi sae. Kakang Brajadanta malik tinggal merang Kampo Jingga. Piyambakipun boten ngiklasaken negari menika dipun lenggahi dening anak Prabu Pringgondani. Malah semung lepataken dhateng keng ibu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Satemasak mangke ingkang paman ing Glagah tinulu ingkang paman inggih menika kadang kula Kakang Brajadanta madheg raman wonten negaring Pringgondani mboten nyarujuki lenggahipun anak Prabu ing Pringgondani nggih. Brajamusti wonten dawuh Kakang Mbok. Apa pancen bener kaya mengkono lakoning Brajadanta? Teka kowe ora ngelingake marang keladu ing matrap kadangmu tuwa. Sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dhateng Kakang Brajadanta ewadene sampun boten dipun dhahar. Semunipun sampunipun antepi anggenipun boten kepingin anak kula Pringgondani lenggah dampar keprabon ning Pringgondani. Brajamusti
Gatotkaca anakmu lanang tumuli metu saka ing dadaya ing Pringgondani. Saka pangiraku bakal mapakake kelawan pamaning glagah tinulawat-awatana adiku di nyuwun pangestu Kakang Mbok. Lidok ujaring wong gaplok sekawit arimbi matur kelawan yanging wirata ya panjenengan ingsun yen to kabeh kadang praja wis nyawiji lan sarujuk kelawan lenggahing si Gatotkaca. Piye Bratasena? Wah, aja takon aku. Iki dudu perkaraku ning perkara kula warga ing Pringgondani. Aku ora bakal melu-melu. Gatotkaca wis dadi ratu nang Pringgondani ora iso ngrampungi perkara yak deplok dhewe ndase anakku. Sesumbar lendo bumi kunjing kumaludo guntur kertur adalah bubar maut pawiwahan negara ing Pringgondani. Oh tak amuk nganti padha salang tunjang rebut dujung. Ayo endi sing wis rumangsa dadi ratu ing Pringgondani? Iki kraman saka glagah Tinuladipati Brajadenda leganing atiku. Punjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Gatotkaca bekti kula kunjuk paman. Ya tak tampa pangestune wong tuwa tampanono kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Iki bareng kula munjuk atur ngersanipun paman Brajadenda. Kowe arep matur apa paman? Hestining manah mboten wonten darbe niat kula lenggah dampar keprabuning Pringgondani. Menawi wonten dawuhipun Kanjeng Ibu Arimbi ingkang dawuh dhateng putra pun Gatotkaca. Mila kula estunipun mboten milik dhateng kedaton ing Pringgondani, kula mboten milik dhateng kamukten ing Pringgondani. Menawi paman Brajadenda badhe kepareng lenggah wonten ing negari Pringgondani, kula sumanggaken dampar kula caosaken tangan kula kekalih. Kula mboten badhe owel lengser keprabun menawi jengandika paman kepareng lenggah dampar ing Pringgondani. Jur jengandika tiyang sepuh kula panjenengan pepundhen kula paman. Monggo nanging kula suwun sampun ngantos ampyak awur-awur damel cintrakaning kawula sak negaring Pringgondani. Kula aturi nyirep mawi tirtaning kesabaran dampar kula caosaken dhateng jengandika paman Brajadenda. Wah ladalah. Wah. Piye kuwi? Jagat iki nganti padha hujat, padha kebrebegen marang umandanging nalindring Pringgondani ingkang jeneng Gatotkaca. Kabeh padha kepengin nyawang marang gelaring Raden Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Lah kok jebul ora sumbut karo kondangmu, ora sumbut karo gelarmu nangka dadi pengayomaning kawula sak negara ing Pringgondani. Gatot
Ratu kuwi wis wani madeg minangka dadi pepayung. Ratu kuwi wani ngadeg dadi pengayoman. Kawula pringgondane ingkang cacahe mayuta-yuta kabeh padha mesem guyu merga entuk pengayoman ya kuwi Gatotkaca. Padha duwe pengangen-angen negara pringgondane kuwi bakal dadi negara ingkang becik bagi negara ingkang gedhe. Uripe kawula padha kepengin tentrem, uripe kawula padha kepengin kecukupan. Ora sarwa kekurangan mergo gumantung marang ratu ing pringgondane lha kok jebul kabeh meleset. Pengangen-angen ing kawula ingkang cacahe mayuta-yuta mau bubar ambyar. Merga Nalindra pringgondane ingkang lagi wae diwisuda jebul mringkus ora beda kaya wong wadon. Sing jeneng ratu ya aja gampang lilih atimu Gatotkaca. Aja nyawang sing dadi kraman kuwi sapa? Yen pancen kuwi wis dadi kraman tumraping negara, wis mbebutek katentremaning negara ing pringgondane. Aja nyawang sedulur, aja nyawang kulawarga, aja nyawang kuwi sanak kadang mitra kawruh. Kuwi dadi mungsuh ing negara, wajib mbok singkirake. Lah kok malah kowe sing mringkus, kowe ora wani adu arep karo pamanmu Brajadanta. Kowe masrahke negara. Kowe padha karo mbubarake impening pirang-pirang kawula ingkang wis padha kebak kabagyan ratu model piye kowe ha? Srikata Dyan Gatotkaca tinon mapakaraka suta tekapira Kresna ing paman Brajadanta. Gatotkaca piye yen pancen paman wis niat bakal dadi kraman negara ing pringgondane. Gatotkaca minangka dadi Nalindra ing pringgondane wajib nyingkirake kraman. Ora usah dadak paman walang ati nyawang kelawan Atma Jamu Dewayu. Anggepen Gatotkaca iki mungsuhmu. Brajadanta apa Gatotkaca sing ngatang-atang dadi batang bagus. Krek janggamu mati dening aku ha.
ngapunten nggih. Mboten ateges kula badhe tumut-tumut anggen paduka nedheng abentiyasa kalawan ingkang pamaning glagah tinulu. Namung keparenga munjuk atur ngersa paduka anggir Prabu Anom Pringgondani. Nadyan kula nuwun sewu panjenengan menika kacariyos babaran kayoangan. Nggadahi kasekten ingkang mawarni-warni ning nuwun sewu lunggir mboten angias dhateng paduka. Menawi katanding dhateng kegiatanipun Kakang Brajadanta kula kinten mboten saged monggo pulya. Nadyan Gatotkaca remuk disawurke putung dibandhengke bakal tandhepani negara ing Pringgondani. Nggih, kula pitados. Nanging menawi ngantos jengandika menika mangke kasoraning yuda menapa mboten damel lingsem nalindra ing Pringgondani. Banjur aku kudu piye Paman Brajamusti? Menawi kalilanan kula tak manjing asta paduka ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kaludhangan asta ingkang sampun kapanjenengan ingkang Paman Brajamusti kula aturi ngeprukaken wonten mestakanipun ingkang Paman Brajadanta menika dados jalaran ingkang pamaning glagah tinulu badhe kasoran yudanipun. Apa pancen mengkono? Inggih, ya gage manjinga Paman Brajamusti. Mestakaning dening Sang Gatotkaca ing pamaning glagah tinulu. Parandening mangke Sang Brajadanta tasih ketingal sumbar-sumbar lawan ingkang putring Pringgondani. Nalika semanten datang saged angampah mubal babaling kanepson Sang Gatotkaca. Mestaka den kepruk asta tengen ingkang sampun kapanjenengan Sang Brajamusti. Bengok sora Sang Brajadanta mestaka pecah. Parandening mangke nyarengi pejahing Sang Brajamusti sampya kekalipun kaget risang tetuka wau. Ayo ketokno kasudebianmu. Ayo gage nggir. Aja walang ati. Gage. Ngrapalo japa jaya kawijayan. Ora bakal lak tinggal loncat Gatotkaca. Paman Brajamusti. Suram-suram piwangkara kingge nirmanguswa kang layon. Denya ilang kang memanise wadananira layu. Kumel kocemrah nyomaratani ing Paman. Mboten kinten babar pisan milih Paman Brajamusti mentala ngiklasaken jiwa raganipun Paman. Kinarya katentremaning projing Pringgondani Paman. Ingkang putra pun Gatotkaca mboten saged kantun wonten ing jana luka. Kula mboten saged tentrem menawi kedah ancik-ancik dhateng kasangsayanipun punden kula kekalih Paman Brajamusti. Oh. Anakku Gatotkaca aja kaget aku kemayane
utawa sukmane pamanmu Brajadenta. Ya, aku sukmane pamanmu Brajamusti. Kowe tak wisik ya cah bagus. Nggonku madeg raman kuwi babar pisan ora duwe rasa gething keburu sengit kelawan anakku Gatotkaca. Lan aku ora milik negara ing Pringgondani babar pisan ora. Nggonku gedhe tresna kalawan negaraku aja nganti negaraku kuwi duwe pengayom ingkang ringkih sarta ora duwe kasantosan lahir batin. Mula pamanmu Brajadenta madeg kaya ngene iki sayekti mung kepengin nodhi marang kekuwataning Nalindra ing Pringgondani. Jebul tinemune kowe wis sentosa lahir batinmu kuluk. Ateges kowe bisa ngayomi mring sagung kawula negara ing Pringgondani. Negaraku bakal tentrem, negaraku bakal ayem, bakal dadi negara ingkang kuncara hanjayeng bawana saka astaning anak Prabu Gatotkaca. Lan sumurupa nggih dina samengko aja mbok tangisi balining pamanmu Brajamusti apan wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Mung tekan semene tulising pamanmu sakarone. Lan kudu kaya ngene lakon ingkang kudu sinandhang dening pamanmu Brajadenta lan Brajamusti. Ngerti yo? Sejatine aku lan pamanmu Glagah Tinulu kuwi dudu putra Prabu Trembuka namung kedadian saka pusakaning Prabu Trembuka. Ya kuwi Aji Brajadenta lan Brajamusti peparinge yangmu Prabu Pandhu Dewayana. Saka sengseming Prabu Trembuka wekasan wenteh wujud buta loro ingkang kembar kemanikan ya kuwi pamanmu Brajadenta lan Brajamusti. Kodrating jagat balining Brajadenta lan Brajamusti ya kudu ana ing turasing Prabu Pandhu. Mula kaya aja sumelang nggih. Pamanmu Brajamusti aku lan pamanmu Brajadenta tansah bakal menehi pengayoman lawan kowe. Sarana manjing bali marang sira kula Gatotkaca manjing dadi Aji Brajadenta lan Brajamusti nggih. Oh. Selamatan iki kula sampun mireng lan sampun nyumurupi lampahan ingkang nembe kelampah. Mboten ateges kula badhe bela dhateng sinten kemawon. Namung keparenga ingkang paman Brajalamatan ngayom dhateng paduka anak Prabu Pringgondani. Paman malah kepasang yugya katujenginu. Kundure Kanjeng Paman Brajadenta lan Brajamusti ora ana ingkang kapiji minangka prangka. Mula paman Brajadenta lan Brajamusti wis bali marang angganing Gatotkaca. Sira paman Brajalamatan ingkang dak dapuk dadi wrangga. Wrangga ing Pringgondani nganggo pusaka asma Patih Prabakesa. Nggih, ngestaken dawuh nggih. Gagal maning son, gagal maning. Nggih. Pripun Kakang Durna? Brajadenta pejah. Li kepengin nglengserke Gatotkaca cabaring damel. Loh, nek mboten kula piyambak sing tumandang ora bakal rampung-rampung. Nek nggunakake tangane wong liya ora bakal rampung-rampung. Gatotkaca, Werkudara. Oh, aku sing teka, nggih, aku sing teka. Aku pengen mengucapkan mangayu bahagia seketi jumulung marang Gatotkaca ngene wis dadi ratu nek goreng Pringgondani ya.
Ndara. Piye? Aku nggawa pusaka. Utawa aji Jaya Kawijayan bakal tak paringi karo putuku sing tak tresnani Gatotkaca Sindadi Ratu Narga Pringgodani. Iya. Bakal tak paringi pusaka ya kowe ingkang winastan lebur seketi. Wah, Lebur seketi. Bakal tak paringake marang Gatotkaca dinggo kekuatan lahir lan batine. iya. Uga obat-obatan. Iya. Supaya Gatotkaca mengko bisa dadi wong kang sentosa lahir vitamin C, D, A, B+ lan seterusnya. Bakal tak paringake karo Gatotkaca supaya bisa ngerti kena lelara. Ngono kasok aku ya, Ger. Aku Lilanana tak ketemu karo anakmu Gatotkaca. Lilanana, ora ketang mung sak kedhepe netra. Lilanana ya kulup, aja mbok anggap aku bakal gawe kisruh. Ning aku bakal gawe tetrem. Waduh. Petro, aku ora ndek urusan karo kowe, Petro. Kowe kok tiba-tiba terus njotos aku. Sampeyan nih. Tiba-tiba piye? Tiba-tiba. Sampeyan mengarep gawe kisruh. Kula ngerti entuk pelaporane Brajamusti kala Bendoro sing matur kali kula nek sampeyan Kok sik kok ana sing wayangan, Petro? nggih kok tangting-tangting. Wis ngene wae, Petro. Mangane ndelok ronggon awak dhewe bubar wae. Nggo. Pripun Kakang Duna? Kula lan sampean pun muspra tanpa guna, pun liwat HP reda nonton. Oh nggih, monggo wangsul. Mangga. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung nderek mangayu bagya ngeden ya Semar. Mugi-mugi Kang Putra saged sakinah mawaddah wae. Amanah saged dados pengayomanipun para kawula sak negari Pringgondani ya. Saged mangku sagung para kawula dasi negari Pringgondani ya Semar. Mugi-mugi negari Pringgondani dados praja ingkang ayem, tentrem, gemah ripah loh jinawi, murah kang sarwa tinuku, subur kang sarwa tinandur. Ya Semar. Muga-muga apa kang mbok ucapake bisa mbabar dadi kasunyatan. Sura Sudira jan kang retsuh brasa kaping ulah Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih. Cekap semanten crita kula benjang menawi wonten wekdal saged sinambet malih Ndara.